Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki live, ki vlog. Terayo wong lho. Terayo wong. Diyen ae. Terayo wong terkadang isine donya ki wong karo wong. Tapi nek digatekne ya asline sini donya ki ya macam-macam. Berwarna. Dunianya berwarna. Dunia berwarna lho. Cerita singkat dan ini membuatku baru kali ini aku nge-vlog tentang mungkin ya dagelan lah. Menurut dagelan. Jadi minggu wingi aku harus nge-vlog rong enek wektu lagi iki pengen nge-vlog dan temawi tak jadikan cerita, tak jadikan konten dalam video kali ini. Bermanfaat gak bermanfaat, menghibur gak menghibur, terserah panjenengan semuanya, terserah kalian semuanya. Nah, kemarin hari minggu yang lalu ya, saya kan neng pasar, aku neng pasar karo anakku karo bojoku blonjo lah, ketemu wong kenal aku tapi rapatek, yo ngerti tapi rapatek akrab. Ya ngerti tapi gak patek akrab. Blonjo, iki gak pegawene kae to. Ngono. Ngerti aku iki ngono. Kayak pegawene kae to. Iya, aku wis meneng tok dan mendengarkan. Dewe karo anake ngono. Nah, wis meneng neh, ya wis meneng neh. Terus aku ya meneng gak ngerti wis sapa. Terus anaknya wis gede ya awak putih ya ngono. Kacake gak ngomong Pak Mboke ora putih tok. Kacake. Nah, lucu lho. Jenenge wong. Njaba se. Talpon niku. Ayo wong istilah wong ini macam-macam aku sing ngomong. Nah, wong ya terayo wong. Dadi ya macam-macam. Jadi neng yo baru pertama kuliah aku. Pertama kuwi dikongkoni wong ning langsung ning nggon lokasi iki. Lagi kuwi. Mungkin nek wong batin tok, liyane mungkin batin tok. Tapi terayo kehidupan iki ya ngono iki, kudu sing berwarna, kudu sing asik ngono iki. Jadi tak anggap dagelan, tak anggap apa omongan gak masuk lah, ngono gak masuk. Omongane ditulis ning buku wis gak layak. Terayo dunia ki sini ngono. Jadi omongane wong ki saringan. Buang sisi negatifnya, ambil sisi positifnya. Nah, ngono lho. Kuwi tentang warna ya. Dan saya kamu yang loro sih. Itu berapa? Cilik loro wi lho. Sore nek pengen goreng neh. Nah, biaya belum. Neng dunia ki semen kuwi intine. Terus biyen aku sempat berpikir ngene, Bro.
Kowe heran gak heran, tapi wi nyata. Enggak peso aku. Anggaran. Mbok jeblok neh. Napa no? Di ngene ngene, lah wong sing pak mboke giyang-giyang ya to. Giyang karo ayu. Anake mbele wadus ya enek ya to. Terus hmm, pak ganteng buke biasa sa ya enek. Anake ya biasa, iya enek. Sing loro-loro karone mbelu wedhus kabeh ya enek. Anake ya njlelah ya ayu, ya ganteng ya to. Dadi iki ngono kuwi. Dunia ini berwarna. Nek duniamu iki gak berwarna, wis polos tok. Mungkin piye bro? Apa kowe no piye? Nah, terus tentang biyen tentang jodoh ya toh. Tentang jodoh sempat berpikir ngene bro. Nek biyen sing lanang ganteng misal iki contoh. Sing lanang iki ganteng sing wedok gak patek ayu misal, iki misal contoh. Iya, ya oke ngono iku lho. Memang wis takdir iki ngono iki. Nek wong lanang karo wedok sing padha gantenge, padha ayune kuwi bagiku biasa. Wis biasa gitu. Sing unik ya kuwi sing aku kadang heran iki ngono iki. Nek biasa ketemu biasa wis biasa gitu. Ganteng ketemu ayu biasa gitu. Sing luar biasa ngene. Sing lanang gak patek ganteng tapi sing wedok ayu. Kuwi menurutku ngono kuwi ya piye ya? Omane ya wis memang wis takdire ngono. Nah, padha karo sing ngomong mau, sing tak anggap mau. Apa bojoku kan biasa ya toh. Anakku luar biasa. Luar biasanya apa? Wis luar biasa pokoknya. Ngono. Jadi unik. Tak anggap wong ngomong kuwi tak anggap wis dagelan. Lalu dagelan wis ngono kuwi. Jadi jangan diambil hati, jangan diambil pikiran. Biarkan orang berkomentar gitu. Kita diam saja. Tetap fokus. Orang berkomentar itu seni gitu. Seni berbicara dan seni menulis dalam media sosial ya seni menulis dalam pipet gitu. Nek seni berbicara kuwi yo dagelan nggih. Oke, bolo ya, mungkin cukup situ saja vlog kali ini. Terima kasih, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena ngajak melakukan anakku. Terima kasih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.